kasirin dalam kadipaten kok aku ingin dewe biyen-biyen ki ya ngopo kok aku ki ora gendang duwe bojo ane ngelamar bola bali ya ora ana wong gelem wis tau ana sing gelem tak lamar umure wis 70 anjur aku ki arep ngepek bojo apa wong aku ki ya wis lumangsane nek wis sepuh mergo aku ora nggugu karo wong tuaku aku mau menggalih bisane kelakon jumeneng adipati ora mikir nek turun kuwi jebul pigati Bang kan seprene aku durung duwe turun sesuk sak pungkurku sapa sing arep neruske kadipaten semene jembare pemeran kadipaten semono jembare nanging aku kudu nutukake urip mergo urip ki mung panggile sing gawe urip nek uripku tanpa migunani ning jagat apa menungso ki ora krasa nek diuripke ning alam donya iku dadi utusan seksi panguasane Gusti Kang Maha Kuwasa sing dadi sarana ya wong tuaku Rama lan ibu karo ning kene iki rikala Rama ibu isih urip isih sugeng aku ora ngetok ngebeti nek karo wong tuwa bareng wong tuwa wis ora ana yo saiki rasa Kanjeng Aku sama Toto ya. Wes kowe maino dhewe. Sik to. Aku iki sama Toto soalé. Wong pakaiane wis patih ngene dindang. Jajo. Sinuwun mbahmu. Ah sapa
Aku ki tapeh patih. Nggih, punten jalan sewu teh. Ora sembrono kowe. Rumangsamu aku ki sapa? Jare pate. Lah iya. Ayo ngono to, Teh. Lah kok sadalan-dalan tok ndang jajo-jajo. Maksudnya aku bisa ketonton. Ketonton sapa? Kowe kan kancaku dari Jo. Dari jauh sapa? Angkringan kan lho. Angkringan Dewi. Angkringan wong sok wong kaya kan lho, tukang apa sih? Ora sembrono. Saiki angkringane tak tinggal. Gondol kiri lho, Jo. Aku ki dadi patih ya, Pak. Jenengmu sapa, Mas? Nah, Lali ya kowe. Bondo Salu, Salu. Bondo Salu. Dadi adipati. Adipati. Arep kaya luwak ngono. Ning ketok iki salah gabukan. Das iki salah. Heeh. Kowe patih Bondo Salu. Bondo Salu kae. Lah, kae adipati Jaya Mebong. Jaya Bagem. Adipati Indropati. Kowe adikku. Patih, wakil patih. Linggo iso. Siap. Orang ganggu lho. Pak Pascal. Kuwi sapa? Iki wakil mati. Paris pancen bener kandangmu. Kuwi sapa? Lagi ngendi? Kaya Pancen rupane medeni. apa kuwi yang menungsa? Kene dudu menungso. Kula Pancen kabeh du menungso. iki ngono adekane para ngejim. Tiboki Ora ngejeri apa? jim, Oh, jim. Ora ngejim. jim putih. Jim putih nek tuwa. Nah, nek nom Nek enom apa? jim blodok. Blarake ora enom. Pate. Kate, Aku jadi males sama Mamar lagi patine. Lah kok tadi ambile aku. Nah, coba. Pate kok piye? Ini monggo aku. nek linggo neng kono kudu iso mangsuli apa pitakonku mbuh omong mbuh nembak. Kepala. Aku lahir kalunan. Kaya nggong le padang. Nggih, monggo Kanjeng Adipati. Ayo, Adipati. maksudnya wis sing ngogongi kok. Ora lungguh
Tuan tua gera arjo pinter nendang gue ya. Ayo terus. keparno sowan kula ento Sing ngarepku mriki oh nek iki piye terus ta gone motor ya. Nyancing cangkemku yo. Kenapa jonggong? Lho kudu ngetut lagune. Tong-tong lu mbok nganti 10 tenan iki tetep. Wong keri dhewe iki tiba I. Nggih. Ngarsi ya kok mati bau Ngarsui. wah tenan kok kowe. Dan niki mboten saged ningkem dadi ngoten terus. Nemoni aku kowe. Kowe nemoni aku kowe. Menawi bab menika saestu mboten. Namun menawi kula matur wonten ngarsa panjenengan. Menika kemutan untu panjenengan. Kepara langkung gegirisi. Iki palsu jarene. Untune iki palsu jarene. Palsu. Luwih dawa saka iki. Kuwi lah sejarah. Lah piye sejarahe? Ndorone dhewe kuwi. Kuwi iki Ngerti sejarah. kurang gizi. Heeh. Terus ditukokke susu kalsium. Heeh. Tulang Pertumbuhan tulang dan gigi. Lah kok nek kleru. Sing dituku susu pertumbuhan gigi. Tulange ora. Tulange ora sing bablas tutune. Yo ora Ngaten ono Kanjeng Adipati. pertumbuhan gigi kok untune kenyil-kenyil. Mesti dudu-untu iki. Allah, Ben. Nek kenyil-kenyil yo gabres. Ngandel. Kenyil-kenyil. Aku itu rumangsan. Yo, ketemu mau sih wong untu sampean semonten. Sing salah ku wong tua. Tapi pun Kok saged Ling nglairke aku wis ora lumrah punang bayi. wujudipun menapa? Nek lumrah kuwi sing lair kuwi sing metu sirahe dhisik. Iya. Kuwi sikile dhisik.
Oh, sungsang. Nah, Sungsang bawono. rikala Kanjeng Ibu arep nglairke aku iku Rama Swargi. Weh. Kaya ketemu wetan. Rama Swargi ketemu. Mringsang Juang Widiwasa. Yen to. Lagi tindak sang Rama. Iji. Kondur dumadakan maninding taman. Iji. Preso ini lagi bakal babaran. Iji. Satemah anggone ngeten niku kagol. Ilate cawang. Procot lere poneng bayi. Metu Kusine bayi kecuak. Loh, kok sakit kecuak? Kecuak patokan Guwa Asmara. Wah, menawi mengkaten mila atosan patokipun. Ayo. Teneh dodol duel. Metu sikile-sikil, cangkeme kecuak njuk motor. Kecuak patoking kuwi mau. Patoke. Ana patoke. Sono ora. Kakang Pate, Injih. jauh Kang Prayoga. Injih. Serundeng, gosong ora. Kowe lungguh karo. Iki ket mau suarane tengi lho. Kok iso piye? Nget ora. Aku jane sudah gosong. Sajak pas tak tegur iki turu di sampe. Panjenengane anggone ngendika kemekelan niku jalaran rumangsa kanggonan serundeng sing gosong. Yen jeneng sira mboya percaya mara gage meduna saka panggung gili ana. Mengko mesti gosong. Pate, Injih. pawartane ndak utus nglamar Endang Mustikasari keprimen sih. Wah, iki adipatiku ki kecampuran pule bahas. Iki bahasane antara Jawa Barat Jawa Barat ya Jawa Barat. enak kan iki. Jawa Barat. Gimana sih? Gimana sih? Gue ini tambah paham. Paham ya paham. Aku ini Jakarta rong dino wis malih omongane. Gimana sih? Gue mau mandi kagak ada ciduknya. Ciduk. Bisa nih kagak ada ciduknya. Ada ini. Batok. Nah, Jane iki mau apa bisa. paling jelas Ya gimana? Oh, aduh. Ketonton. Nggih. Mundi dawuh dalem Kanjeng Adipati. krungu tembang pitung dandang kula bubuk lare. Turulah. Turulah. Dandang kula bubuk lare. Turu lari. Nek lemune turu rada kagok. Celat pas kula. Celat. Corong Banyumasan coba. Dandang kula turu lare ning cara. Oh. Atus Dandang kula nek cara kono dandang gula. dandang gula turu lare. Aku nyemplung Den. Dandang gula. Gula cil slip Apa wicil slip? cakuru. Bocah turu cil slip. Apa wis kelakon Endang Mustikasari ndok boyong ana ing Kadipaten Barataja. Nggih. Sekawit kula menika wonten ing Padukuhan Putat Slawi sampun kula rembak kanthi aris kanthi alus menapa ingkang sampun Kanjeng Adipati kersaken kula sok lakan. Nanging panembahan ingkang wonten bekan wonten ing Putat Slawi menika boten arep. Ora diparengake. Boten diparengake. Tak paripur bawa sesuk. Sampun kula cakaken. Aku ngerti watakmu. Nggih. Kowe iku wong kejeng wong padha wong kau. Mesti bisa ngrampungi kau. Boten saged kula rembak karo naris kula peksa. Dipeksa. Nggih, Ora perlu kok. nika wonten serananipun Rembuke iki ora ana. kula beto madu Sumbawa.
Ora aja wingi dawa oli samping kok, Jo. Yen ngono bisa kok gelembok alus Emak Mustikosari bisa tok boyong ning kadipaten. Boten kanthi gelembok alus nanging cara peksa. Mustikosari kula badan kula dosta kula colong. Padepokan Putat Slawi kula besmi. Ora ngilang-ilang kile kowe tilas maling ya. Tak wisuda dadi patih mergo kowe mbiyen lungsuran maling. Inggih, wong ati-patinipun nggih pinggul. Kuwi jenenge sedulur tunggal. Inggih. Wong kuwi mulya-mulyane wong lanang kuwi nek iso maling bojone kancane. Iya. Saestu. Syukur nek iso ngrusui teke anak mantu. Dadi Endang Mustikosari. Endang Mustikosari sakmenika sampun kula papanaken wonten ing Gedhokan. Gedhong, wonten gedhong. Wonten Pringgitan, wonten sisih kilen niku sentok. Hitunge nyeringgih ngono apa? Pringgitan. Oh, Pringgitan. Aku dawuh karo Nggih. saiki larasno ning ngarepan. Kaya ngopo pasuryane Endang Mustikosari. Tindake Sendika dawuh, Den. Ayo. Derek aku Mustikosari pundhut. Endang Mustikosari cari sarune utama. Iki Kanjeng Adipati Endropati. Nggih, mumpung ana wong loro pilihan. Pacek 10.000 aku pilih kowe. Endang Mustikosari. Mau ora gelem saiki bareng roh ngono kuwi. Nggih, kowe. Ora dedel duel untung. Tak jamin ajur kowe. Wes. Lakon Kowe wis diladekke ning ngarepanku Mustikosari. Wong telu ramo sing motok. jane nek pilih aku lho luwung lho. Kate, Nggih. aku mbiyen nyawang Mustikosari kuwi dandan demes apik kok kaya wis mabul-mabul. Kares-kures wae, Bromo Suto. Aku ki tok ladeni sego liwet apa sego wadang. Iki karepe piye tadi? Jujur mawon iki sego genduren. Rasa berkah. Aja ngomong. Omong apa? Wis sedili tok nyok. Gak pernah ajar kowe. Lho, ora sadar. Tak anggap apa? Ha? Tak anggap apa aku? Hah?
Tampleng wae, tampleng wae. Cukil mripate, cukil. Kampung pipine cukil mripate betot. Ilate. Ha, kok nek karo ora ngono kuwi. Kata ilate yo. Ora ana bahasa betot ilate. Ora ono petot ilate kok ngene. Mula apa? Mula apa? Nanti. Iklir telu pindah. Doni Mas Mustika ning wang Iki kok malah malih jaranmu.